Tabrakannya kayak anak itu gagal gendruwo itu tak? Kuras wis ngerti sing ngadek iki inces lho. Ngerti apa? Sing metu ra. Biasanya ini kan tabuane kan lagi bedek, ada bedes. Iki kira bedes mah. Apa? Bruk. Itu lho budine. Mama semua dibaleni nang mama. Lah iki nyar piye kaya ngono lho, masa tabuane piye cecah-cecah iki. Iri. Malah campur sari di bawah kepemimpinan Mas Goreng iki. Goreng sapa to? Iki yang dicapur suara potong aku. Lalu gue ngarep dulu. Modelnya kayak ketua. Wih pelarisannya Andi. Slus. Sing berondong loh. Nyuwun sewu mas, aku mau mas dikendangin nang mas. Mas tabu sing apik mas tabu. Menghina aku ya, menghina aku ya. Bare dudu janganan lo mas, sampe cewek lagi lanang. Roti-roti, kemben-kemben. Saiki, yen biyen. Tinggine mung gamben. Cuma cuma kayak biyen. Timun sigarane. Ayo, ben disabun tabungane. Lah. Ya mas cewek sing apik. Hadirin undangan yang berbahagia. Sobat Ponorogo, tentunya malam hari ini kita sambut artis kita dari kota raya Ponorogo. Inilah dia Lucy Brahman. Biasanya tak lagi roh aku koprol. Nyuwun pangapunten, bengi niki aku gak katokan masuk jebolan koprol. Wis ra katok, wis ra katokan. Nah, anu ra gelem nyukur. Apa iya to, Mas? Aku ulune iki lho, ulune sikil lho. Oh, ulune to. Heeh. Patro to ulune. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mbak Yu. Mas Yudo. Mbak Lucy. Alhamdulillah Mas Alhamdulillah. Matur sembah nuwun saged suwan di antara Piai Ponorogo. Bantaran. Injih Bantarangin. Keluarga besar Bawaslu Kabupaten Ponorogo. Injih Mbak Lucy. Matur sembah nuwun iki sampun ngelangaken. Kados mekaten. Kanca-kanca kisah-kisah mitra budaya ning temen sakulo. Nggih. Kamu tidak tahu sing lenggah itu piyai dari mana? Ponorogo. Dari Ponorogo, dari Surabaya, semua keluarga besar Bawaslu. Piyai-piyai Ponorogo ning kene iki ngerti sopan santun lan tata krama. Dadi lek pinanggih sapa ae pinter mbagene monggo sugeng dalu. Pinarak wonten Ponorogo Bapak. Lah, ngerti yo? Mbagene, mbagene sugeng dalu. Sugeng dalu Bapak. Monggo pinarak wonten Ponorogo sate ayamipun sekejap. Menika wonten riyok Ponorogo inggih wonten. Kalih wonten menika genongan nggih wonten lho. Ya niki panjenengan badhe dahar. Monggo kersakaken duren-duren ngebel, ngebel lho. Jadi kenalan ini kan hati lah, kayak mau jadi lo kenalan kok Mas Yudo Pripun dan boten pinage. Aku seneng gurite keri goblok. Kuwi jenenge apa ki sopan santun. Sopan santun ngopo? Ciri wanci lelewa ginawa mati sarmejan mau ulane jebla wis carane. Memang itu pribadinya Mbak Lucy. Coba pura. Lu mau sopan santun kaya ndut. Kok kok dilalo kaya ndut. Kuwi kuwi.
Mbok yo dicontoh yudo. Mahasiswa cerdas terpilih. Apa iku jenenge? Mubalek, kondang, pelawak kondang. Loh, SDM-nya loh. Loh, skill-nya. Orang itu harus mempunyai sumber daya manusia, harus mempunyai kepandaian, harus mempunyai skill, baik itu skill jiwa dan skill tengen. Loh, sampe iki delengan. Loh, apa iki sandang penganggone truk gawe blangkon beskap loh. Ora kaya sampean sowan ning kene kok propo pejabat kok rene gawe helm, liyane gawe beskap, gawe udeng. Kiai matane pece ya. Cirah helm. Lah kok ngomong SDM ning ngarepku. Padha wae ki tanpa guna padha nguyahi segoro ngabur langit mundur alun-alun tembu satu. Iki jenenge lagu, Cuk. Ya wae kuwi lho wong sumbar apa. Wong wis sekolah rendah malah ngaido karo awak dhewe sing sekolah tinggi to, Mbak ya. Lho, ngene iki sirah-sirah milenial. Sirah-sirah komputer mikir cepet sih digulai bang wasli kayak gitu sirah saya aku ini kalah lu kan piye jenius kabe ngono wi aku duwe papat nek omah tanggo ketak-ketakan lho apa aku tak ngipakan kucing ngene iki tapi beda karo iki isine wis komputer mas mikir cepet sampean wong loro iso mikir cepet lho iso iso mas yu iki di balapan bapak-bapak yang hebat lagi. Iya, ngerti aku. Ada pertanyaan, pasti ada jawaban. Tidak menyinggung orang lain. Bisa dipercaya kata-katamu. Loh, mengapa tidur? Tidak. Tidak tidur. Oke. Cepet. Oke. Oke. Sakyuto wolong atau sakit dan pitung yuto sangat kesulung puluh. Alah, kesuwen. Sak miliar wolong atau dan pitung yuto sangat kesakit. Itu. Alah, kesuwen. Saya lupa pitung atau dari sana, lupa pitung atau sulung puluh. Sepuluh alah kesuwen kecil kecepetan ya mbak ya kecepetan gundul laki rasa mikir cepet ya kan dihitung disek laki cepet apa isa bucah kini matematika iya silahkan maju sewu telung atas pengpitung ewan matus widak loro sayu itu walong atas sangang buruh walong ewan matus pitung puluh siji pengisangang ewan matus petang puluh papa pitung milar walong atas selong ewan matus sangang puluh songo menem ewan matus lubung puluh loro pitung juta walong atas sangang puluh lima peng lima sakit lima komputer udah lawan ini komputer bosok lima peng lima sakit lima lo lima peng lima selawe selawe yoben sakit lima yoben komputer ini salah rapat pas yang penting cepet. Ya sabar simbar ae ra masalah. Iya bener iki mesek sekolahnya apa ta iki sekolah? Mbok kuwi paling tau sekolah menengah apa? Sekolah menengah to, tekan tengah jeru dhe minggir nang. Wangi kok langsungmu. Ngono iso aku kon sewu Mbak. Nek matematika awak dhewe kalah enggak apa-apa. Tapi nek IPA, IPS, IPU rasa ngomong IPA, IPS, IPU. Napa? IPS tak pangan. IPU tak pangan. IPA tak pangan. Apa meneh mek IPA karo IPU? IPku ndek bengi lho tak alah-alah. Kok bisa niku. Tapi pinterane wong cengengesan yo kuwi-kuwi. Iso ngidul kenyang-kenyang wong goblok. Lah jare iki tak bete wong loro yo. Eh. Opo iki? Lampu. Lah wong bodoh. Iki apa? Lampu. Iki apa? Lampu. Iki kok. Iki apa? Iki apa? Iki apa? Sing jit ta. Kuwi lho tangane rono kok. Lampu. Sing ngomong lampu sapa? Iki lho. Iki apa? Terop. Coba kok bisa nggo wong kok. Apa iki? Eh, kowe ora isi delengen to. Dagilan kondang apa sandal kok meli. Eh, aja iki bonku iki tak. Kuwi gune. Gune kono kok diiku. Menjatuhkan harkat dan martabat. Lha ngono iki ngene ngono kok. Yo. Iki sumane Bapak Sulu Mbak ya. Suatu kehormatan menika saged dipercados keluarga besar saking Bawaslu Kabupaten Ponorogo. Selamat dan sukses menika, semoga Bawaslu semakin maju. Amin. Dan tambah sukses, tambah sukses. Jaya UGI. Dan acara ini terselenggara berkat kerjasama Bawaslu dengan Lucy Brahman Official. Matur suwun kali kanca-kanca menika. Nggih. Niki napa? Mas diaturin napa? Anu gulung. Maksudnya nopo rien ngoten lho. Nyanyi oh, dong. Ya. Kasnya Samudra Budaya dong. Siap. Ala-ala Banyuwangi. Oke. Okay. Oke, okay. Mas Andi. Segera. Dipake tuwo parep. Ini gue yang bawa, elo yang gendreng. Oke. Okay. Apa enak bahasa Indonesia gendreng.
bahasa Indonesia lu gak gaul sih. Lu gimana sih? Emang lu bisa bahasa Indonesia? Wah, gue yang Jakarta coy. Lu Jakartanya mana? Tanah Abang. Abang. Tanah Abang. Aku tekan jadi eh. Nah, Abang lu Rabin, Abang lu Abang. Ya Tanah Abang. Lah kenapa lu di sini? Gue udah lama di Jawa. Kenapa? Karena di Jakarta hidup gue terlondelong deh. Wah, pisan gue tak. Jaga sopan santun, jaga sopan santun. Terlonta-lonta. Nek ae gak endak. Nek terlonta yo gak. Yo hidup gue terlonta-lonta. Kenapa lu di sini? Gue di sini hidup sama adik sama nenek gue, coy. Orang tua lu di mana? Oh, nyokap sama bokap. Di Jakarta. Nyokap sama bokap. Ya nyokap sama bokap di Jakarta nonton bokap. Wah, emang nang ajar iki lho sing nonton mahasiswa-mahasiswa lho ya. Mahasiswa kabeh wong koyo mesum ya kowe kuwi wong nek potongane seksi. Lah iki lho, ora seksi. Kakian sek kurang gizi ya malah nemen. Pikirane para kamu lah muda jadi hati-hati kamu. Bocah ngger utek isine XNXX hamster X. Malah bo jelasne. Malah mbak jelasne. Ayo silakan Mbak Lucy menyanyi Banyuwangi ya. Nyanyinya jangan sampai ketetek-tetek ya. Alah. Tetek-tetek ya apa? Aku gak ketek-ketek ke susu-susu. Lah kok iso dibasane ngono. Tetek ya apa? Susu. Nek ke susu-susu ketek-ketek. Oh iya. Terbisa-bisa. Iya. Kok malah goblok aku awercah kuwi. Nampen yo rene ya nggo wong gendeng. Karo dene liyane gandeng-gandeng delok sing abuh putih-putih mas marga merausu sak kentol-kentol. Rupamu kok bulat kaya oli. Awak ireng wedan putih malah ketok kelawu. Lah jane rupa apa galengan? Lah kok nyek kepara wedakku? Lah nyapa? Lah wedakmu karo wedake Mbak Lucy mu sak kok nyepelakno wedake Mbak Lucy wedake penyanyi lho. Ki wedak rego larak paling tidak Sari Ayu Martha Tilar Viva Kosmetik Latu. Lip. Ku ono kowemu. Sari Ayu Martha Tilar Viva Kosmetik Latu. Lip. Nanging yo ora trimo kuwi. Merek kowe mahal yo tak bae. Kemana turunan yang ulo? Kita semetu bagaimana? Salah itu naik doa. Wedak apa yang beda orang wedak aku? Apa? Sponsor TV. Wedak apa? Bedak pon. Wajah hitam jadi pauti. Wedak apa? Bedak pon. Wajah hitam jadi pauti. Wedak aku. Lagi agak putih. Duh, lagi rapon loh. Apa? Kliwon loh. Mas Duto dicontoni ya. Sing apik. Dicontoh nih. Ya ya ya. Ki lo contoh ngetana. Mendat mayu. Di ngetana meripatmu. Ucah meripatnya amandel yang ngono. Oh, meripat. Meripat amandel. Ya. Mandul. Nah, weh, sabra. Maju. Mandura. Mandura, maju. Aku dodo mati ya. Suara. Siapa ya rekamen ki? Kok aku gak ngira Banyuwangi. Banyuwangi pitik-pitikan koyo ngesti samong. Pamerno karo Kyai Ponorogo moso kuwi. Kowe dagelan arek ngedreki aku kaya kontol ning sawah. Nek salah ngomong. Jenenge kontol lho, dhek pek apa putih keto? Heeh. Manuk apa? Manuk kontol. Nulise piye? Gagak. Jenenge yo ngono kuwi. Gagak putih. Yo yo. Kontol yo. Sing apik. Teko ndi mau? Teko omah lho, kok mulyan Pak Bicara ngono. Suarane. Ada sana yang ngomong-ngomong emang harus nyontoni joget piti-piti kok wayan jengle sampai ran jengle kuih nyapok kok bablak ditekani kok kini ketuban bayang naran kena kejengle kaya juga gak iso oh disini-sini aku orang tak cairan deh kok oh tak pamer sekarang kiai kaya malah ran jengle orang juga gitu oh tak cek nyapok lorang nombaknya tuh pak karena kuih supaya nyapok
Lah iki kene iki sopan-sopan lho, Dek. Harga dan martabat penjenengan paling tidak di hadapan Kiai Ponorogo. Yo ngerti toh karo keluarga besar Bawaslu. Jangan malu-malu. Ora ngomong provinsi, kabupaten. Kabupaten Ponorogo, masyarakat Ponorogo iso dalu iki. Lah. Apa meneh kan yo warga masyarakat kene sampean kersane. Lah aku pengine dak ngaleh lho. Wis ndak kene. Bagianmu. Intenanan tapi gending belam yang bisa po, rata pijanya orang mungkin samudra budaya ini sudah profesional terbukti, terbukti. Jaminan mutu loh apa yang sampai terjamin aku tanpa nganggo apa kuwi pemanasan langsung nolot ae muni kuwi. Ojo sampe wong lanang aku wong wedok iso lho ngobahne bokong mek ngene ta lho. Piye masane? Lah kuwi jajan. Kowe, ayo. Berarti ora iso berani. Sampean punya masalah. Punya masalah kamu. Kamu punya masalah. Aku cuma ini macam ni. Hei, ini gimana? Ya. Enak. Ah, balik sini. Aku. Ya. Nyapa bong ini nak berapa? Ceblok. Lali gak ke tangan. Hei. Nah, kui. Alah, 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 alah. Sek, sek, bu, sek, sek. Kamu urus punya masalah di belakang. Minta maaf lek kowe salah. Lek trano wani-wani yo. Karo iki langsung muni karemu piye? Ngekel aku kowe. Aja ngono, Mas. Aja ngono kowe. Ngene ngono. Dipare dudu janganan. Iki nyambet dhewe dolanan. Rumangsamu apa? Rumangsamu apa? Kaya kondang-kondang kok kowe. Kaya kondang-kondang kowe. Paling kondangmu siarne apa? Kondangmu siarne apa? Siarne TV. TV lokal. Siarne radio. Radio bosok. Aku ki lho. Siarne masjid. Cara mecet wonge ben wedi, wong mati. Ora apa-apa. Sing ngendangne anggere wong mati wedi, marane tuane mati tinggal poli ya ora apa. Apa kuya iki kowe? Rumangsamu, rumangsamu. Nek perlu aja ijen, nek perlu aja ijen. Nek kro yen mau sampeyan iki lho, aku ora. Kowe coba kenapa? Ora grup campur sari apa ngeroyo. Oh, rai ku kaya tungkamu. Tungkamu kaya rai ku. Tungkamu kaya rai ku. Jengleng. Sing sonton, makanya Mas Nyuwun Sewu kula dijenggleng sing saya Mas. Kok yang kula Nyuwun Sewu Mas kula badhe jenggleng. Nyuwun dipun anu tapi nggih Mas nggih. Enak. Eh yu. Sepinten Mas Andi? Sentimen aja. Arani. Ya Allah, astagfirullah. Astagfirullah, cocoknya baik karo goreng. Karo goreng ke baik. Bisa kalau kayak, kalau karo adik karo. Karo Lucy, Mbak Lucy. Berak nek, berak nek. Oh, muninya karo lanang. Karo wong lanang. Karo sampean. Goreng, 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 goreng. Ari. Sebutan yang aku sih.
See you.